Assalamualaikum. Saiki aku arep nggawe putri salju Oreo. Simak terus video ini sampai entek lan ojo lali di subscribe ya. Bahan-bahan ini Oreo sing gak nggawe krim, iki tak blender, kenek juga tuku ndek toko bahan kue. Terigu, gula alus, susu, margarin kelan butter, lan coklat bubuk. Ayo, saya di lokasi. Sing sepisan, diayak, glepung terigu, susu, lan coklat bubuk. Terus disisih nih. Tak terus gula lan margarin butter di mixer sediluk ae ben campur. Banjur adonan sing wis diayak mau dicemplung nih, terus diudek sediluk. Mari ngono, Oreo sing wis alus dicemplung nih. Terus diuleni nggae tangan, pokok kena dipulung. Koyok ngene iki adonan sing wis kena dipulung. Terus dicitak, lek nyetak sak sire sampean, aku tak citaki bunder-bunder ae. Mergakno iki engko lek wis di oven rodok mlebek. Terus didelendek loyang, ojo lali loyangnya diolesi karo margarin dhisik. Koyok ngene iki sing wis siap dipanggang. Sak resep iki dadi rong loyang. Mari ngono dilebokne ndek oven, aja lali ovene dipanasi dhisik. Aku nggawe oven tangkring. Lan iki kurang lebih sekitar 20 menit. Koyok ngene kue sing wis dadi. Banjur diteleh nek baskom terus dicampuri gula halus. Terus rotok dikopyok-kopyok ben gulane nyampur. Nah, koyok ini iki hasilnya putri salju Oreo.
Iki enak banget, rasa coklate kroso. Lan kenek pingge jajan bodoh. Sampun, matur nuwun, wassalamualaikum.